iblis lanat wong dapure Bagong Gura-Gudha kae goreh rongeh tumrape negara Ngastina tramingkat pecah sirahmu Mandiya ucapku sengkune lumpuh. Yang mboten saged mlampahke anak Prabu Duryudana. Kami sikil kula jimpe mboten saged kula jangkahke menapa-menapa. Oh lho Bagong Cemurang Tata. Nganti Sinuwun Prabu Duryudana karo Patih Kendhipra kaya mengkono. Janji ora enggak musadani tak tibani pusakaku. Durna dongane ra iso ngalor kowe. Aku wong lempoh tinimbang ra iso ngalor. Aja. Kula menika dumados saking para lurah-lurah sak kukuban negari Ngastina. Ngaturaken panuwun kanthi jengantika sampun ngunjara para pejabat praja ingkang nyiksa dumateng rasanipun para kawula. Pramila saking menika gandeng sak mangke niku Ngastina komplang supados kangge ngisi kekosongan kersa mboten kersa jengandika Ki Bagong kasuwun dados ratu wonten negari Ngastina mriki. Wah, jan gedhe perbawane. Wah, jan elok temenanan. Alah, batinmu mendhi kok kira aku mendhi nyunggi kukusan mendhi ora. Mboten estu wibawa sanget. Ya, lek ngono aku nuruti kowe para lurah. Lah jejulukipun sinten? Hah? Muga sineksen jagat saisine Ratu Ngastina sing anyar iki jejuluk Prabu Sinar Baskara. Iwang suksma dilinuwih muga paring pepayung pring kayuwanan ingsun satemah babar pepadang aning jagat Ngastina. Kawula nuwun sewu Koko Prabu Mandura sarawuh paduka wonten ing Stinggil Binatarata negari Ngastina kula ngaturaken pambagi panakrami mawantu-wantu kunjuk wonten ngarsa paduka Jeng Koko Prabu Mandura. Waladalah ya jagat ya dewa ya Bathara inggih Yayi. Sanget anggen kula nampi dening ngantos semanten Sih Kadarman sarta pakurmatan ingkang paduka paringaken dumateng Nyang Raka ing Mandura. Dasaripun sowan kula wilujeng niskala niring sambikala wangsul ngatur. Salam taklimipun ingkang Raka Mandura kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Gurawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Monggo kula dherekaken lenggah ing kanthi merdikaning penggalih Koko Prabu Mandura. Matur nuwun Yayi. Pangraos mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantar wonten ngarsa paduka Yayi Kurupati. Bingahing manah kula prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Dene ripalungguhan samangke Koko Prabu Mandura kepareng nyarirani pribadi rawuh wonten ing negari Ngastina. Mboten langkung kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Yayi, anggen kula sowan wonten ing negari Ngastina menika ingkang sepisan namung ngindahaken menapa ing dados dawuhipun utusaning Gusti ingkang pungkasan ingkang suraosipun sapa menungsa sing gelem nyambung talining kekadangan, nyambung talining paseduluran ing mriku badhe dipun tambah ing reh rejekinipun, badhe dipun panjangaken ing reh umuripun. Nah, kanthi paugeran ingkang kados mekaten menika pramila ripalungguhan samangke ingkang Raka Mandura sowan wonten negari Ngastina lan malihipun Yayi. Kula rumaos bombong, kula rumaos rumajeng, kula marem, kula bagya lan mulya ningali kawontenanipun negari Ngastina ingkang pranyata beneh kalian adat ingkang sampun benten kalian ing taun-taun kepengker. Kula pitados karana pinteripun Yayi Prabu Duryudana sinengkuyung dening para kadang sata Kurawa anggenipun pranata dumateng para kawula. Kula tingali wewangunan katon endah edi peni lamun ta kaeksi saya-saya para kawula ing negari Ngastina kawis tinggal sayuk rukun gotong royong samarsinamadan daya dinangayan tansah nengenaken dumateng rasa panunggal. Lah saya mongkok lan saya bombong raos ing manah kula sasampunipun kula menika tumuju mapan wonten ing alun-alun Ngastina ingkang naminipun alun-alun napa Yayi? Alun-alun Marga Manunggal. Lah
eloke kaya ngoten niku. Jangkep ingkang angka kalih Yayi. Anggen kula ngrengkuh dumateng negari Ngastina menika tanpa benten kalian negari Mandura. Ngastina ya Mandura, Mandura ya Ngastina. Tegesipun sampun boten wonten bentenipun. Saya-saya anggen kula tresnani dumateng para kadang sata Kurawa mliginipun Yayi Prabu Duryudana menika sampun sakalangkung anggen kula gemati dumateng jengandika Yayi Jaka Pitana. Nah, dadi dulur tuwa menika sak saged-saged tartamtu budidaya nderekaken dumateng sedulur nem kala wau supados ngambah dalan bener lan dalan rahayu. Monggo sampun cetha ngeglo tanpa warna bilih paduka menika jinejer dados makhluk ingkang derajatipun luhur, makhluk ingkang sampurna. Menungsa menika dening pangeran pinaringan kanugrahan wujudipun mutiara patang perkara sing liyane menungsa menika mboten anggadhahi. Mutiara sekawan kalawa antawisipun setunggal agama, angka kalih moral, angka telu akal, angka papat rasa isin. Agama, moral, akal, rasa isin. Agama niku pranatan saking Gusti ingkang sinerat wonten ing Weda Suci minangka tuntunane kajiwan supaya menungsa gelem nindakake perintah ngedohi cegah supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin lan ugi kawilujengan donya tekan akhiripun. Niku agama. Angka kalih moral. Moral menika wonten sambung rapetipun kalian tindak tanduk muna-muni lagak lagon lagianipun budi pekerti ing hanjok dumateng beci ing tumindak lan api ing kelakuan. Niku moral. Angka 3 akal. Akal niku gunane nggih ngulir budi, ngulur nalar, miwir pikir, menawi kepengkok lelakon ingkang abot menungsa nggunakake akale kanggo ngrampungke perkawis kala wau. Niku akal. Dene ingkang pungkasan rasa isin. Rasa isin niku sing duwe ya mung menungsa. Upamane kok dadi Sentana Praja kok ora pinter mulyake para kawula, dadi Sentana Kalawa kedahipun isin. Dadi penggedhene praja ora bisa gawe katentremane wong sak negara niku kudune dadi penggedhe ya isin. Dadi ratu yen ora bisa ngayomi hanjok marang adil lan makmur, dadi ratu kudune nggih isin. Mila piranti genep kala wau ing antawisipun agama, moral, akal lan rasa isin niku prayogi monggo dipun tindakaken saestu. Anut kalian jejiban ingkang dipun sangkul, kewajiban ingkang nembe dipun ayahi. Lah, gandeng sampun cetha pratila bilih paduka wonten Ngastina menika dados piyayi ingkang angka setunggal. Dados ratu wonten negari Ngastina sing dipundi-pundi, dikurmati, diaji-aji karo wong sak negara. Menggahing Baladewa wong dadi ratu ki dudu bebungah nanging amanah. Wong dadi ratu utawa pimpinan niku mboten bebungah ning amanah, sing tegese ratu kuwi duwe tanggung jawab abot tumrap abang ijo banger bacin butek bening tumrape wong sak negara niku gumantung ana pundhake ratu. Niku saya-saya bilih paduka menika tedhak turun saptawarga nenggih Kanjeng Eyang abiyasa. Ing sampun kondang kaloka bilih panjenenganipun menika Brahmana putus ingkang rinten dalu tansah gegulang dumateng panembah, gegulang dumateng kautaman lan ugi sucining budi menika ingkang Eyang. Lah, kula nderek ngudang, kula nderek gadang-gadang dumateng Yayi Prabu Duryudana sakadang para Kurawa. Gandeng paduka menika kagungan jejiban mongko dadi songso agung tumrape negari Ngastina lan ugi putra wayah saking Sang Abiyasa. Monggo nulat nulodo niru lekasipun Kanjeng Eyang Abiyasa kanthi cara tumindak kanthi sak bener-benere. Paling boten dadi ratu utawa dadi wong wi aja nganti ngrugekke karo wong liya.
merga apik-apike menungsa niku mboten perkara wong sing pinter, mboten perkara wong sing sugih, mboten perkara wong sing pangkat, mboten perkara wong sing mung prawira utawa sekti mandraguna, ning apik-apike menungsa teng alam donya niku lamun ta uripe bisa piguna tumrape wong liya niku apik-apike wong Yayi. Kawula nuwun sewu Koko Prabu Mandura. Kados pundi Yayi Duryudana? Nyuwun pangapunten anggen paduka paring dawuh sesorah dumateng ingkang rayi. Kepeksa kabunggel sawetawis karana babar pisan boten dugamana. Bilih palungguhan samangke anak Lurah Semar naminipun Bagong gawe kaget minggah wonten Stinggil Binatarata negari Ngastina mriki. Waladalah jagat Dewa Bathara. Tek nyolong pethek adate menawi wonten pasewakan agung wonten kraton kados mekaten menika menawi wonten dayoh menika luputipun ratu pendhita elek-eleke satriya. Lah kok samangke kok wonten wujudipun dagelan Bagong ingkang munggah wonten Stinggil menika mujudaken bab ingkang nyolowadi, bab ingkang aneh. Pramila saking menika kalilan nyuwun wekdal sawetawis kula badhe murba wasesa dumateng pun Bagong menika. Iye, sasana wanci kula aturaken. Bagong padha winantu Basuki anggenmu prapta ning Stinggil negara Ngastina. Nggih. Awit saking pangestu paduka sinuwun Prabu Duryudana, wilujeng niskala niring sambikala anggen kula sowan. Bener kowe anak Semar to, ora pangling genah kowe Bagong. Leres. Kula menika nadyan bapak kula lurah, elek-elek kula nggih lurah wonten ing desa kula Cepotreja. Cepotreja niku mbawahi enten 6 dusun. Dene gelar kula sak sampunipun dados lurah wonten Cepotreja mriku nami kula Ki Lurah Bagong Maryanto. Mari tegese wis tobat tenan, anto ki wedokan tegese seranate gandeng wedokan lho. Wis delawanan tekan dindi to, delawanan tekan dindi to. Sore niki medal ngeten niku mboten saking karep kula, ning kula menika nampi aspirasinipun para kawula dase. Dipun pundhut supaya nggih dagelan Bagong sore kudu ndang metu. Sing njaluk sapa? Dipun pandegani kalian mak-mak mriki purun mboten purun sore Bagong kudu metu ngoten. Nggih, wilujeng niskala anggen kula sowan wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Duryudana, mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sahandhap pepada paduka Sri Duryudana. Ya, ndak tampa gawe bombonging rasa. Ora liwat pangestu kumara gage tampanana. Nggih, Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Bagong diprayogani anggen mlungguh. Bagong. Nggih, sinuwun Prabu Mandura, Prabu Baladewa. Pangraos mboten kirang sekeca anggen kula sowan bekti kula katur sinuwun. Ya, ndak tampa gawe bombonging rasa. Weh, nadalah Bagong, padha winantu Basuki anggenmu teka Bagong. Nggih, sinten niki? Pendhita Durna. Oh nggih, Penemban Durna. Wilujeng niskala niring sambikala anggen kula sowan wonten mriki bekti kula kunjuk dumateng ngarsa paduka Penemban Durna Sang Guru Minulya. Ya ndak tampa gawe bombonge rasa. Ora liwat dagelan Bagong aku Patih Sengkuni uga ngaturake pambagi diprayogakne anggenmu lungguh Bagong. Patih niku seng sampun kula tampi dawah sami-sami. Sehat nggih? Iya, pangestumu aku sehat. Alhamdulillah ngatasi sampeyan dadi patih wis tuwek kaya randang modar-modar ngumena. Dongamu mbok sing apik to, Geng. Dongake aku panjang umur, murah rezeki apa piye ngono kok malah didongake sengkake patiku. Lho, sing jenenge wong urip nang ndi parane Patih Sengkuni? Sedaya niku mung antri mati ngentosi timbalane Gusti yen tinimbalan sewanci-wanci sampun ngantos balenjani. Lah sok yen wis ngadhep ana ngarsane pangeran, nuwun sewu bakal mempertanggungjawabkan piye nalika urip ana donya yen tumindake apik cadangane swarga, yen tumindake ala cadangane neraka jahanam niku genah niku jelas. Ngono. Lah aja kok mati ketemu karo pangeran utawa ketemu karo sing jenenge malaikat.
wong apik utawa ala engko nalika dhek iki mati tenan njur dikubur niku tangga teparuhi ketok lek seneng apa ora tegese piye yen pancen wong sing mati iki piyai sing apik mesti sing layat ki pirang-pirang terus sing mikul jenazah rayaan mergo wonge apik kabeh do ngeterne nganti tekan kuburan ngono kuwi tekan kuburan ndongakne bareng-bareng ya ditakoni karo mudin niki sae napa awon mesti le njawab sae napa awon sae ning kocapa yen sing mati patih sengkuni kosek upamane ditakoni sae napa awon saene sengkuni iki mapan gondi aku tak takon mula wiwit dina iki jenengan kudu mikir ngono kuwi yen sampeyan tetep dadi wong elek senengane dadi provokator ngicuk-icuk wong sing rukun dadi pecah ngoten niku tumindake tansah nista hambeke tansah murang tata umbar sing dadi dosa ngoten niku mang titeni sampeyan anggere karo dulur ora akur karo tangga tek ora akur sampeyan solek mati mesake mesti ora enek wong layat sampeyan jowe kuwi tenan upamane sing layak pol-pole ya mung dulure dhewe tur nun sewu arepe mikul jenazah sampeyan teng kuburan niku mbayari 100 wong papat dadine 400 terus saka omah sampeyan ploso jenar nganti tekan kuburan niku diplayokke sak banter-bantere mongko ndase ning mburi wis gong lho kula ngelekke kalih jenengan niku saestu wonten niku lah dalah tekan kuburan bledeke teko gluduk-gluduk iki arep udan lek nganti didongani dirukti apa mesine ndak kesuwen selaku udanan akhirnya mayit sampean kon dhuwur diuncalne holobes kontol baris brok tekan ngisor diuruk bar kuwi terus ora didongani tinggal minggat mongko ndak sampean teng kidul wis le Kang wis kaya ngono kuwi marai meden-medeni marai mrinting lho pamrih men sampean eling karo lelakon ngono lho wong jenenge wong urip nandur ngunduh utang nyaur nyilih balekake sing dandakne bakal ngenggo ngono Bagong damar mancung dicubut ripalungguhan iki wose wigati wae anggenmu teko koning setinggil negara Ngastina apa sing ndok karepake ngeten nggih nun sewu adate kula suwane kula dikongkon kalih Bapak Semar kalih Petruk. Lah Petruk nondi? Kalih kula mboten rukun sakniki Petruk. Neng-nengan biasane lek ngetan pedae titip ning nggen kula nggih mboten kok. Ngoten niku. Kula niku wis mboten rukun wis pirang-pirang dina mboten aru-aruan mboten omong-omongan kalih Petruk ngoten niku. Ngendel-ngendelne Petruk pepe damantore anyar niku ngendel-ngendelke. Dewe ngambak cah kendel dhewe no. Kula mboten dikongkon kalih Bapak Semar terus aku diperintah supaya apa kuwi jenenge mboyong pusaka apa nggih bangun kayangan mboten niki benten niki. Kula teka teng mriki dikongkon kalian hati nurani rakyat. Rakyat ngendi lho? Rakyat pun dimelahi malih meneh mboten rakyat Ngastina mriki. Kathah tiyang Ngastina niki sing sami dugi teng griya kula Cepot Rejo, sami nangis, sami sambat, sami prihatin. Pripun to Ki Lurah Bagong Maryanto? Tek penak men dadi wong desa jenengan, dalane apik kabeh wis diaspal mongko aluse kaya pipine prawan. Ngoten niku. Pembangunan saya maju ing atase desa wae digekne alun-alun Adianto Mini. Ngoten niku kabeh do meri benten kalian kelur teng Ngastina niku mung rinamu kok nyambut gawe kon asuk pajek tur pajeke saya dhuwur mongko sing ning dhuwur nyatane ora gelem mikir sing mapan ana ngisor mung golek untunge dhewe untung kanggo keluargane dhewe untung kanggo golongane dhewe tatanan aturan undang-undang mung disulan saline digonta-ganti sing baku iso nguntungake karo keluargane dhewe ngoten niku kula rumangsa prihatin ngoten niku. Mbok sampean Ki Bagong kapan ngoten mangsuwan teng kraton negari Ngastina. Mula nuwun sewu. Mumpung para kawula niki isih sabar kalih sampean, manut karo sampean trima, ora ngongso-ngongso, ora demo, ora unjuk rasa. Niki sampean kudune matur nuwun. Nek sampean ra gelem dandani pakarti, mung golek senenge dhewe, klimise lambene dhewe, mlenduke wetenge dhewe. Niki mangke nuwun sewu. Wong cilik yen kadung nesu, sampun malih kok kraton sampean, negara sampean dirata padha bumi niku kelakon merga wong cilik niku kekuatan sing pancen tanpa ana sing bisa nandingi ngoten niku.
Mboten kok nama kula meniki mulang kula mejang tawa kula keminteri babar pisan mboten. Tur kula mboten golek napa-napa ora pengin dadi apa-apa. Mung iman kalih sampean niku saestu. Nggih. Yen sampean pengin dadi ratu sing temenanan manghambek berbudi bawa leksana, berbudi remen geganjar ngula wisuda, bawa leksana ora nate nglincati karo janji, aja seneng karo ngapusi karo wong cilik. Nalika sampean nyalonake dadi ratu mbiyen, woh le gemati karo wong cilik, le sayang karo wong cilik ora umum. Aja kuwatir kabeh para kawulaku, golek aku kelakon dadi ratu tenan aja kuwatir. Engko dalan tak aspal kabeh, papan panembahan tak dandani, pokoke tak gawe makmur. Ning nyatane piye? Bareng kelakon dadi pejabat, nyatane pakem sampean mung loro. Siji ngapusi, loro korupsi. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lekak saking jagat manuk maning jajil anak setan membo menungso. Kowe ora ngilo karo githokmu. Bagong. Nadyanto kabeh sing nduk ucapake mau bener lan becik ning kudune kowe iso mawas diri, kowe kuwi sapa, kowe iki apa lan kudune kowe iki kepiye. Tak ibaratake kowe kaya wong wuta ingkang ngitung lintang-lintang luku sinamat bayang galakan tange kenane cepak lupute. Wong cebol gawuyuh ngawiyat, kegeden piyak kurang cagak. Apa wis kepinteren kowe mejang karo Ratu Ngastina? Kula kang mangan urip palungguhan iki ning ngarep aku wis kandha. Aku wis matur kelawan Nyai Prabu Duryudana ngatasi pasewakan sing endahe kaya mengkono. Kudune sing dadi dhayoh ki ratu, pendhita utawa satriya. Kok mung dapure kere kaya dapurmu. Mula urip palungguhan iki kowe baliya. Ngaranana njaluk sangu pira tak sangoni ning kowe mulya. Kowe baliya kowe. Saya itu tidak suka kalau apa-apa pasti diukur dengan uangnya, paling tidak suka. Apa-apa diukur ngangge duit, aku paling ra seneng model ngono kuwi. Lek apa-apa diukur ngangge duit, bengi iki aku sak rombongan tangeh kelakon teko ning kene iki, ngerti ora? Iki hitungane dudu duit ning dulur. Iki hitungane dulur. Lah kowe apa-apa mesti ngangge dhuwit, menyelesaikan masalah solusine dhuwit. Nadyan to kowe dhuwit jane apik. DUIT, doa usaha iman karo takwa. Niki magepokan karo materi mengko dhisik, Mas. Mengko dhisik. Ngene iki aku sing ra seneng. Pilihan apa-apa ngangge dhuwit. Wong cilik dituku ngangge dhuwit. Sampeyan nuku suarane wong cilik ngangge dhuwit niku padha karo merendahkan derajate masyarakat jenengan dhewe ngoten niku. Sampean maido kalih kula, Gong kowe mulya, kowe ora patut nang kene, kudune tamune iki ratu, pendhita utawa apa mau? Satriya. Lah iya satriya, dagelan kere kaya Bagong ra pantes. Nuwun sewu nggih. Sampean pancen ratu, duwe derajat pangkat. Aku pancen kawula. Ning sampean kudu eling, tangeh lamun sampean kabeh iso dadi pejabat, sampean kabeh iso dadi ratu yen mboten enten rakyat sing nyoblos jenengan kaya kula ngeten iki. Ratu ngendi? Lek kawulane kabeh do renek. Kawulane kabeh do nyengkuyung. Sampeyan dadi ratu nang endi? Sampeyan perintah kula lunga keng mriki. Nuwun sewu, sampeyan teng mriki dadi dayoh apa sing di omah? Ya aku dayoh. Lah nggih niku lak padha kalih kula. Lagi iki nek critane dayoh kok nundung dayoh iki pripun jenengan? Niku salah fatal ngoten niku sampeyan niku. Nuwun sewu, sampean nganggep kula mboten baku, mboten penting ra ngono. Nyatane pancen kaya mengkono. Sik aja gampang sampean menvonis ngono kuwi. Bagong ora penting, ora baku, medayane Ngastina ora ana gunane. Perkara penting utawa ora baku lan ora aja diputusi dhewe ning ditakokake marang kabeh sing padha lenggah. Nuwun sewu. Wayangan ngeten iki teng Sukorejo ngeten iki. Upamane sewengi mboten metu Baladewa, ora masalah. Nek Bagong mboten metu, mesti para warga masyarakat padha susah atine. Palungguhan iki ora perlu kowe kakehan gunung sing tanpa guna. Juweh nrewete ucapmu. Kowe lunga, kowe minggat nyepet mripat, jejembri jerambah. Satemah kawibawane kraton negara Ngastina ilang mergo saka patrape Bagong. Kowe minggat janji ora lunga aja takon dosa dupak telamu ora bongkor dadat apa kowe. Kaya bledek sewu pangandikane Nata Agung Mandura. Mangkono ki Lurah Bagong Maryanto namung kendelan kewala.
malah kawis tinggal andeprok mripate den tutupi nadyanto arep semedi ngeremke ponang netra datan saged merga Ki Bagong mboten gadah telabukan pramila sigra den tutupi sambat nyebut asmane Gusti ingkang murwengdat ana kaelokan Ki Bagong ilang saka pandulu geger para lenggah kok malah hical lagi loh Pokok Prabu Mandura babar pisan boten dugamana kula kedhepaken ngertos-ngertos Bagong hical saking Pandulu wah edan keparat dudu karepe dhewe sameneika kados pundi monggo pasewakan dipun bubaraken kemawon ngopyak ana di papan dununge Bagong dereng marem rasing manah kula dereng ngajar dhumateng Panakawan kula wau diopyak goleki kawula nuwun sewu Ndara Ratu Banowati ngantos bingung anggen kula ngrangkani karana kula ningali dumateng kawontenan paduka ingkang rinten dalu namung kendelan kemawon bungkem sewu basa mboten kersa ngandika paduka menika garwa nata ing negari Ngastina ingkang mboten kirang setunggal menapa keceh bondo kemul kamukten menapa kemawon ingkang mangkersakaken mesti saged mawujud aja kok langka digayuh menungsa sanadyan langka digayuh dewa niku mangke jenengan mesti bisa kasembadan ning sebabipun kula tingali kok sungkawa sedih ing penggalih niku janjane jenengan niku enten napa jenengan niku menggalih napa upama susah niku sing pantes lak kula utawa anak kula wong sing mung dadi buruh dadi abdi ora bondo ora duwe apa-apa terus susah niku mempun jenengane sugih kliwat ukur sak negara Ngastina mboten enten sing madani kok isih susah ngoten niku jane mikir apa ngono lho nggih monggo Gusti Putri kula aturi paring dawuh menawi mak cangik wonten lepat lan dosanipun monggo sampun ngantos tida-tida anggenipun paring pidana semantun ugi menawi kula pun limbuk gadah kalepatan kula mboten badhe suwala menawi kedah nampi pidana ingkang awrat monggo to dahar napa pripun mumpung niki metu sega mung meneng ae kok mak lah iya to ngene iki wis riko aku bingung kudu dikapake kudu dipiyekne ngene salah ngono salah well merga ana paribasan nuwun mak apa enek wong dodok lawang aja-aja ana tamu ya ana ae ngono lho riyen kula bukakne lawange riyen bah lawang suarane nggerit kaya ngono ta yo digemuk apa diole wae ngriyen jenengan niku sinten aku Bagong aku nyasar rene aku iki ngendi to niki Taman Sari Kadilengleng jenengan piyai kakung nek malam mriki niku pripun kene nggene sapa to
Gusti Ayu Putri Dewi Banowati genah ngoten. Ngene wae, kandha lah aku mlebu entuk apa ora? Lah pancen ra entuk mlebu aku dicekel karo prajurit siap. Lah kono matur kono. Nggih. Raden Ayu enten dayoh jare namine Bagong. Kongkonen mlebu rene Biyung. Oh. Iki lakon apa to ya ya. Mau aku sowan ning kraton kabeh wong mripate menteleng Prabu Baladewa nyeneni karo aku ra nek enteke bengak-bengok ngetaki karo Bagong. Banjur aku mau terus nutupi mripatku aku sambat karo pangeran supaya ngayomi karo Bagong. Kok ngerti-ngerti kaya ana angin sing nggawa aku. Lah kok teka-teka ki jarene ning Taman Sari Kadilengleng malah ketemu karo garwane Sinuhun Prabu Duryudana Dewi Banowati. Piyayine nek ayune nganti kliwat ukur, dedeke njaran teji gedhe dhuwur, pakulitane mrusuh kaya ngono, tur dasare tobrut pisan. Lambene ya mang apa ngono iso tobrat-tobrut. Oh, apa ana sing salah apa piye kata-kataku? Tobrut itu tegese tobat brutal, ngerti ta? Nemen nang kene tobat jenenge tobrut. Ngono. Ra ngerti no kowe ra. Iki lak Bagong ponakawane Adik Warjuna. Nggih, sembah pangabekti kula kunjuk dumateng paduka Sang Ratu Banowati. Iya ya Bagong ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana. Gurawalan anggen kula mundhit tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat paripe. Nyuwun pangapunten niki wau cara wong lunga ana kula kesasar niki wau bingung ngono lho. Ngerti-ngerti mak jedul mapan wonten ing Taman Sari mriki. Taman apa? Taman Kadilengleng. Lah nggih, Taman Sari Kadilengleng ramyan ingkang sasangka kumenyar ngono lho. Nganti aku bingung ngono lho. Kowe teko kene mbok menawa ki pitulungan saka Jawata kanggo madhangake lelakonku Bagong. Madangne piye maksude? Rina wengi aku mung tansah kangen karo momongamu. Adikku Janaka sing ngrujik batinku Bagong. Carane ngene aku betah lho iki. Wah, wanget tok. Sampeyan ngerti-ngerti nek ngrangkul karo Bagong ni maknane piye karepe apa? Ya to Bagong. Aku rina wengi mung tansah bingung, mung tansah linglung mergo rina wengi aku mung tansah mikir jejantuning atiku ya kuwi momongamu Adikku Arjuna ing Madukara. Aku mangan ki rumangsa ora enak tur ora bisa jenak. Mergo sing ndak pikir ya mung ndaramu Madukara. Mumpung kowe teka kene, yen kowe mulih ning Madukara aku melu gandengen tanganku. Ora ketang mung sak gebyaran aku pengen ketemu karo Janaka Bagong. Sampeyan kula aturi raup banyu sing bening, nggih. Ndak aturi eling karo Purwoduksina. Sampeyan ki sapa? Sampeyan kudune piye? Sampeyan kudune iso paham bab iki. Sampeyan wis ora legan, wis ora ijen, wis digarwa nata ing Ngastina Sinuhun Prabu Duryudana. Kok iso sik njilingi karo Janaka ketemu pirang perkara sampeyan. Lho, kula mboten maido. Sadurunge rabi karo Ratu Ngastina pancen sampeyan biyen nate gandeng karo sing jenenge Raden Permadi utawa Ndara Kula Arjuna. Ning niku lak sejarah sing kawuri. Sejarah niku mang gulung kemawon, mang buang mawon, lajeng jenengan damel lembaran anyar anggenipun bebrayan kalih Prabu Duryudana piye carane iso atur runtut reruntungan kebak ing katresnan lan kasetyan. Wis omah-omah tur bojone ratu lho. Iso bingung karo Janaka lho. Wis sae ngene, tinimbang sampeyan kok tak teri ning Madukara didelok wong pirang-pirang malah sampeyan isin. Yen sampeyan kangen karo Janaka, nuwun sewu, mang nyawang kula wis padha nyawang Janaka sampeyan.
Padha mripate ngene iki Janaka nggih. Iki rambut kula pamane kula gelung rene, wis padha mong mboten kula gelung ngono lho. Kowe rate krungu sing jenenge tresna sepisanan ki nganti kapan wae nganti mati ora bakal bisa dilalekne. Mergo sampean gunake nepsu ngono kowe. Nadyan tak akeh sing kandha cita pertama sulit dilupakan. Alah niku ngapusi. Kula mboten ngandel. Kula cinta kula pertama nganti sepriki wonge jenenge sapa mboten karuan kok. Mergo napa? Cinta kula pertama riyen lek kowe entuk teng Dangkrong ngono lho. Mula kula riyen nggih parikan. Di maral lampu pecah toronge awor turu ora ngerti wonge ngono kuwi. Ora iku jenguyu. Cu. Aku ki pacaran mlek di mateng truk niku lho munju-munju praoto. Mboten nate kula eling-eling. Sing kula tresnani ya cintaku terakhir sing kula rabi nenggih pun bojo kula pun Darmi nika. Sapa Darmi? Bojone Bagong. Ning merga ra kuat dadi bojone seniman, dadi wong sing seneng guyon. Mangko lek kula guyon mending njereki wong wedok-wedok, njarake sindan-sindan niku. Dek le mikir kenemenan kekencengan. Alhamdulillah akhirnya dek setruk mati dek. Tegese kowe, ha niki kula legan melih dadi duda. Apa apike sampean anu ae karo Duryudana pegatan, mangke rabi kalih kula pripun? Dadi rondo karo duda, piye? Apik lho kowe. Sampean mesti padha karo entuk apa kuwi wujude wahyu katentreman niku mangke. Kowe ora ngilo karo githokmu. Apa iso wong ngiloni githoke lho ora iso. Mari basane ngono kuwi. Mboten sah. Sampeyan mboten sah neka-neka, rasa ngerbuk Janaka. Nika pun ayem pun tentrem bojone wis akeh kok. Sampeyan lek sing nguyak Janaka tenan, mung butuh arep lara ati sampeyan. Janaka bojone sing ning omahe telu. Sembadra, Srikandi karo Larasmaya. Larasati. Oh iya Larasati. Kuwi sak omah kuwi. Sak omah tur ora tau geger, ora tau padu. Mergo ngerti jadwale dhewe-dhewe. Mulai Senin ngono ya malam Senin ngono karo Sembadra, malam Selasa karo Srikandi, malam Rebo ngono karo apa kuwi jenenge Larasati. Engko malam Kamis balik karo Sembadra, terus malam Jumat karo Srikandi, malam Setu ngono terus karo Larasati. Lah malam Minggu engko nggih prei servis pijet ngono. Ngono kuwi. Lha sampean iki sing bojone ning omah, urung bojo sing ngendi-endi, angger kutha Janaka ndek bojo lho. Sampeyan karo gedan karo Janaka sampeyan kleru ngono kuwi. Pun to mang kuat-kuatke, rabine mang niati ibadah mawon. Yen sampeyan ngoyak nafsu, ngoyak karo sing jenenge apa kuwi hardane pepinginan ngono kuwi. Sajeke sampeyan ra bakal bisa urip tentrem, mergo urip sampeyan mung dadi kesete nafsu sampeyan dhewe. Paham ora kowe? Paham ora? Kudu dicacake ngene iki. Kadangipun Kakang Yayi Duryudana. Krenggosan ingkang napas ndrodos punang riwe. Wonten menapa lumajar kapiyandhem? Bapak Prabu Mandura. Babar pisan boten dugamana, boten klegewa. Icalipun Bagong kados pundi? Yayi Prabu sampun manggihaken. Sampun. Wonten pundi? Boten dugamana, boten ngira. Bagong sampun ngorak-arik dumateng kawibawane Ratu Ngastina. Bagong mlebet wonten Taman Sari nglanuk jagongan kalian Banowati. Setan awak wong elek tenan Bagong. Kaya lumaku anci pangklong kepapak obor sewu. Nadyan to wujudmu Panakawan ning nyatane tuturmu bisa mbengkahake dadaku satemah nyirnakake hawa nafsuku ingkang semune ngombro-ombro kaya mengkono. Matur nuwun Bagong kowe wis ngelekake marang Banowati. Matur banget. Edan. Matur banget. Kapatuk babak pisan. Alilan ingkang putra Banjar Junut Dursasana nyadong rawuh. Monggo kula aturi ambabari dumateng ingkang putra kula pun Kartomarma. Semanten ugi paman kula ingkang putra Cindhi Kembang pun swata maca madhong dawuh.
Ri palungguhan iki para sata Kurawa ingkang pinandhigan dening jeneng Sira Dursasana. Ndak pundhut kanthi banget aja saur manuk. Nanging moringga gatekno rembuke pamanmu Sengkuni sakwise cetha ngigla tanpa warana. Mara gage tindakno. Kabarengipun kados pundi? Ngibarate kriwikan dadi grojokan perkara sepele dadi gawe wong guyonan dadi tangisan. Nalika mau Pendhapa Agung Negara Ngastina ketekan ya kuwi atmajane Kyai Semar Badranaya sing wragil ya kuwi Bagong. Ingkang murang tata semuci suci rumangsa bener dhewe wani mulang mejang klawan sesembahmu anak Prabu Ngastina. Kuwi ingkang andadekake muntaping penggalih Angger Baladewa satemah Bramantya. Sajroning Prabu Baladewa ki nguman-uman klawan dagelan Bagong ora ngerti. Sangkan paran ngerti-ngerti Bagong ilang saka pandulu satemah geger ingkang mapon ing Pendhapa mau. Lan ana bab ingkang saya ndadekake kageting rasa merga malah Bagong ndelik ana ing Taman Sari Kadilengleng Ngastina. Mula ri palungguhan iki anggenmu dandan aja kok kendhone kepara malah kenceng ana. Siaga ing diri sawega ing gati. Lan aja pisan-pisan duwe panemu kuwi nyepelekake marang kekuwatane Bagong. Kula kang mangkono ri palungguhan iki sapa wae sing bisa ngrangket gedene mateni kelawan Bagong bakal nampa ganjaran gedhe saka anak Prabu Duryudana. Parek kowe. Dagelan elek ora bejaji dapure Bagong. Ya, dasar para nyata kowe Bambang Haswa Suta Utama. Haswa kuwi jaran, Suta ki anak, Utama ki apik. Kowe anak jaran sing apik. Hai, toprak ngono kuwi. Lambene elek. Lho nyatane kuwi ngelokne aku, Dek. Mripatmu menteleng kaya bandeng ngene genarepe mrawasa karo Bagong. Turabaya memper ing atase Bagong iki mung ijen tanpa ruwang. Parandene Kurawa dampyak-dampyak sing gunggunge puluhan kaya ngono kae. Aku iki mung panakawan, aku mung batur, aku mung rakyat jelata. Kok iso dimusuhke prajurit sing semono akeh iki lho. Aku iki karo wong siji wae kalah, kenapa dadak wong pirang-pirang? Mergo kowe bakal tak cekel, tak gawe pengewan-ewan. Tak jur kuwandamu ning negara Ngastina kene. Lek pancen ngono kuwi tegese kowe lanang tenan. Kowe wani tenan karo Bagong. Sing tak deni apamu? Lho, kok sik. Kowe iki pancen ganteng, kowe pancen sekti, dasare anake Pendhita Linuwih. Ning yen kowe dibandingne karo Bagong, kowe kalahe kakean, kalahe kejeron kowe, Mas. Lho, tembungmu tek ngono. Kok sik, kowe karo aku tuwek ndi? Genah tuwek kowe. Nah, wis poin nggih aku. Lek jenenge wong tuweke pengalamane akeh endi karo sing enom? Ya mesti akeh sing enom. Sok goblok kowe, akeh sing tuwek. Goblok ora. Mergo wong tuweke umure luwih akeh ngono kuwi. Pait getiring lelakon kuwi ngrasake. Aku luwih tuwek, aku luwih pengalaman. Pintere luwih pinter kowe. Nek pengalaman kowe kalah karo aku, Mas, kowe iki. Ning nadyan kaya ngopo lan kepiye ora perlu kakean gunung sing tanpa gunung. Ing kene dalan patimu, ora ngerti jam 1 modar dadi layatan. Modar mbok wis malah aku alhamdulillah. Lho, nek malah alhamdulillah ora wedi mati. Aku ki urip ora bakal wedi mati. Luwih becik dina iki aku mati nang kene. Timbangane ning omah ya dioyak-oyak kredit ae aku. Bangka mbok wis ngono. Edan arep bunuh diri. Ya, diarani piye wae manut. Sugih kendel bondo wani. Lho sugihku mung kendel karo wani, aku bondo donya dhuwit ra gablek.
yen ngono kuwi ngemping lara Genjah Pati wani lawan Bambang Swatama kowe tanding karo aku tak ngibaratake wedhus prucul ngadepi singa barong timun mungsuh duren timune kowe durene aku timun cebloan duren rasik garam rapat guroni batangmu tak balik kowe tanding karo aku tak ngibaratake tomat mungsuh duren tomate genah kowe durene ingsun aja kok keceblokan tomat kesenggol duren ra mecotot nyawamu pengen roh aku iblis sumbar gak kalah iso ngalahke Swatama padha karo iso ngrajangin iso ngalahke Bagong padha karo iso ngalahke Pak Lurah Maryanto ngono njaluk tak tabrak angge truk apa piye kowe dapure muni sing ora-ora cencang dina iki cencangan ayo lek pancen digdaya maju kowe sirahmu diam leleng tenan mundur Surtayu tanding ono ayo Suramrata Jayamrata gerbuten aku Sayuta Mara saketi wuri ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati ora bakal gigrek uluku salomba maju para ngarsa kelakon mati dening kowe aku piye kelakon mati dening kowe aku walik mati dening aku kowe pancen tak balik aku nyen mati ikhlas lahir batin ning kocapa sukmaku arepe ngambara ning ndi-ndi ketemu karo kowe cucup bon-bonamu kowe iblis kowe setan kowe tikus kowe asu kowe sumbar dian
hop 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 usah wit pak lo yo wit dianeran wit hop ngat lo hat hop yeah nyo hey hey oh hey asem ra gelem oh hey oh penekan ra penekan tok aku bagi numpake kok dia lo hat wey ayo maju preman dong jeruk dijarak ora setan hop hot hot genti hot genti mupah nantang Surtayu kasang sampluk girkingku modar nggawa gir tok nek suarane karo kenapa tok iki aku oh dan bus rasakan bocor ndasmu le kowe samdak What? Sawangan bukan sulap, bukan sihir. Tuh, mogok ya. Lepas kendali. Sawangan, tepuk tangan tuh bobong merkok kabeh mau. Guru, sungkem kula guru. Menghindar ya belah wedan piye lah ya kono dupengne ngono medeni goblok ora kudu nek suarane ngeng
Tiarep. Hunter dilawan. Angkat tangan, Rasudi mutar. Endong. Oh, ndarak perkara kowe. Lambah-lambah getih. Aduh. Ayo, Ndi, bedilin aku. Iya, piye to? Oh, putih. Saya. Oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh. Wih. Bagong iki. Wah, iki rada angel bedakne warnane iki. Petok ya karo iki ya gedhe. Bagong kuwi. Lah padha ta? Durma ganti. Yo. Puru gage tadi aku. Bagong ubu. Bagong ubu. Padha Lah ngene iki lho sing angel ngene iki. Mula Pak Seno kae viral tenan, iya angel tenan. Bedake ngene iki angel. Wih. Udah perlu kakian bebangal. Bagong. Oh ngapa? Tinju akhirat nyawa maju apa ora ngerti. Oh, aja kakek ngomong ngono mesti klarune kok. Wedian. Nggowo memean. Us. Hat. Edan. Ompak kegawanku ning Senayan diingi. Romeking. Oh, it. Oh, hot. Oh, up it. Oh, ha. Oh, ha. Yo kono. Oh, ha. Het. Ha, het. Oh, ha. Het. Yo. Oh, ha. Komplit ya perang Bagong. Iso samberan, iso mereh, komplit. Sikutan, Pak. Mati kan? Mati. Wengko lek mati ning alam barjah. Ngapa kok diarani alam barjah? Mergo alame bar pecah. Pecah sapa kok joh mau? Bar pecah. Kowe engko ditemoni karo malaikat loro. Nganti ditakoni, "Sapa pangeranmu?" Lek mun jawab kok Pangeran Diponegara. Kepruk ndasmu. Sapa imammu lek ku jawab kok nganti imam tidur. Lah cek urip. Dengar sing dadi komando yo. Ojo mlayu. Hei. Ojo mlayu. Ora-ora jemrono. Kirpute ayo. Sayuta mara saged dhewe. Ampian kaya wong njaluk temen jangan mati. Ora bakal gigrek uluku salombo.
Yo. Ayo kowe luwih sentosa luwih digdaya ning napas. Napasmu kalah yen karo Bagong kowe. Awas. Tak cekel menan. Ngejak lari-lari malam kok. Aduh. Aja kok jambang. Lara tenan, lara piye? Awas ra prayekno karma pala. Hut. Tiban rambutku tidak berkutik. Iki lagi rambut dhuwur. Sandak ilang nyawamu kowe. Ya. Oh, kowe. Ayo, sambil wong mandura. Ora kasen kok dagelan. Lah tak tutuk-tutukne remuk tenan mudhar aku. Kuwi wae Ratu Mandura durung mesti senjata nenggala. Nenggala tibake diadaku penerenggen jantungku. Almarhum aku. Ya. Tujune aku nggo piranti. Waalaikumsalam. Nggih, Bagong pangling to. Sinyale buruk kok. Nggih. Nggih Sinuwun Ndarawati. Niki darurat niki Garuda Biru iki. Jenengan mboten mriki mbok menawa sesuk itu sampean layak kalih kula. Nggih kula Sherlock. Mang mriki tenan lho. Lek ora wae kula mati bapak nesu sampean dicencang kok. Nggih, waalaikumsalam. Kowe tek duwe piranti sing kaya ngono. Gadah no anak Semar. Apa Samsul? Samsung kok? Nggih, Samsung. Sampean kok ya walah-alah. Sinyale buruk to mriko. Ora perlu kakean gunem sing tanpa guna ana apa? Kok ning Ngastina iki ketemu pirang perkara. Nah, niki lek kene ngeten iki. Kula wae ngelekake kali Prabu Duryudana, ya ta? Lah ndelalah niku Prabu Baladewa nesu ngajar kula badhe mejahi kula. Yen sampean ngerti Ratu Mandura mateni aku, monggo Bagong nganti mati tenan, kira-kira sampean ikhlas apa ora? Ikhlas ki? Trondolo ora, tobrut-tobrut ora. Lha ndelok perkarane kadangku ing Mandura ki kadangku sepuh wakile wong tuwa. Nadyan kaya ngono lak kudune ngerti karo perkarane. Aku ora kleru, aku ora dosa. Yen perkara Kurawa tak rampungane. Nek sampean ra gelem mundurke ngelekake karo Ratu Mandura, ana nesune Bapak Semar aja nyalahke Bagong. Dan Wah, ladalah kadangipun Kakang Ndarawati Yayi Bathara Kresna. Pek nganti kroyo-royo teka ning negara Ngastina ki ana parigawe apa? Nuwun sewu kok Prabu Mandura. Saged kula wastani menang ora kondang, yen kalah malah babar wirang. Bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tatas. Nuwun sewu. Bab menapa ngandadosaken mrinaning penggalih paduka Koko Prabu Mandura duweh merwate ucape ninggal tata krama Bagong angin tutura ning Pendhapagung negara Ngastina nuturi kelawan Duryudana ora tirmu nalar mung dapure Panakawan wong kere wae kok mejang karo ratu Mengki riyen
pangandikane para pinter nika yen ana wewarah ana piwulang sing dikatekne sapa sing mejang apa isine wejangan. Ya isine wejangan. Lah nggih, tegesipun kedahipun paduka mboten nyawang bagongipun ning isinipun sae napa mawon? Ya pancen apik ngeleke ratu supaya tumindak jujur hambek bawa laksana. Nah, ngoten niku tegese Bagong salah napa bener? Salah bilang salah, benar bilang benar. Jujur ae. Ngutake ati nurani. Sing tak ucapke karo Duryudana mau bener apa salah? Yen salah pira bijine pira? Yo, jujur ae. Aja ngapusi karo atimu dhewe. Ora enggang jujur aja takon dosa tibani cakra kowe. Cakra sing duwe aku tak silih. Kleres napa lepat Bagong niku? Ya jane bener. Nah, menawi bener kok badhe mangpejahi, menika mangke menawi Bagong estu pejah, kinten-kinten bapake Bagong nesu napa mboten? Nah, ayahku nesu ora? Hah? Babeku nesu ora? Dediku nesu ora? Monggo lek Semar nek kadung nesu uda tergulung. Awake gedhe anune cuwilik. Apa nika manene niku cilik. Bagong leres napa lepat? Ya bener. Yen ngantos jenengan pejahi mongko Bagong nganti mati tenan, mangke Kiai Semar kinten-kinten kendel menapa makarti. Jawab. Ora iso jawab takon dosa ora. Wis dikei soal ora iso jawab ora. Ora lulus kowe engko. Ya pancen aku iki mau keberanange runtik satemah bingung nentokake pakarti. Lah mila saderengipun makarti menapa kemawon niku kedadipun penggalih kanthi weninging raos lan ugi ngginakaken kawicaksanan. Menawi Bagong pejah saestu menika mangke Kiai Semar mesti bakal cincing. Sampun malih kok namung Koko Prabu Mendura. Jagat menika menawi dipun gulung kalih Kiai Semar menika kelakon. Kinten-kinten pengen gegeran karo danyange Paranggawa. Lah aku sing kleru. Aku sing luput. Ayo, omong. Aduh Dek, aku sing luput. Cobi jer brengat-brengut neng ati dadi semrawut. Hayo. Aku luput. Kewajibanipun tiyang lepat menika aku njaluk ngapura kelawan Yai Kresna. Lho, perkawisipun mboten kalian kula kok. Perkawisipun menika kalian Bagong supados gugur dosanipun lan kalepatanipun kedah salaman lan nyuwun pangapunten. Yen duwe dosa karo Gusti ingkang Maha Kuwasa, waton tandes ikhlas anggene njaluk ngapura, mesti di ngapura. Merga pangeran menika sipatipun Maha Asih. Yen duwe dosa karo padha-padha menungsa, sadurunge di ngapura, jenengan nganti benjang menapa kemawon tetep nggendong dosa. Bagong, maju. Oke. Kemajuan kene lho. Goblok ora senengane. Oh, Bagong. Lungguh ngisor. Bagong. Eneng otot. Aku ndodo karo keluputanku, ndodo marang dosaku anggenku. Suwiyah kelawan kowe ngarah karo patimu. Banjur aku njaluk ngapura. Sepira keluputanku mara gage ngapuranen. Ya, padha-padha. Semono go aku sepira gedene naanku, ya ta. Aku njaluk ngapura karo kowe, ngono. Yo. Salim. Salim cara kene ngangge dhuwit, ora ngangge dhuwit piye. Wetan ngeneki, ora ngeneki. Nah, ngene iki. Lumayan 100. 50 dhewe moh ora dihapurmu ratu tawani 50 ora senengane. Ngono kuwi, wis ngono kuwi. Aku yen nggugu karo Bagong kondur mawon teng Mandura. Lah aku metu ket sore. Lho lek metu ya wis ndang adus ndang piye ngono genti liyane.
Wis metu nekat ae anggere musuhe cocok ora senengane. Wis to iki ora senengamu. Leres sing dados aturipun Bagong prayogi kondur kemawon dhateng Mandura. Mangke Bagong badhe kados pundi? Monggo dipun tingali kemawon. Kula kinten dalu menika Bagong rasak baene. Iblis lamat wong dapure Bagong Wuragudha kae goreh rongeh tumrape negara Ngastina ora minggat pecah sirahmu Mandiya ucapku Sengkuni lumpuh. Sedayang mboten saged mlampahke anak Prabu Duryudana. Kami sikil kula cimpe, mboten saged kula jangkahke menapa-menapa. Lole Bagong cemurang tata. Nganti Sinuwun Prabu Duryudana karo Patih Kendhip kaya mengkono. Janji ora enggak musadani tak tibani pusakaku. Durna dongane ra iso ngalor kowe. Aku lu wong lempah tinimbang ra iso ngalor. Aja. Ayo kowe mending ngidul terus karo ngetan bali mulan. Aduh Bagong aku tobat. Sengkuni ngarep, brangkang ning ngarep. Duryudana jane dosane ra sepira, sing paling dosane akeh dhewe iki ya tikus Sengkuni iki. Duryudana tumindake nganti kaya ngene merga dapure Sengkuni. Iya, Geng. Aku njaluk ngapura Bagong. Njaluk ngapura iki ngangge seni ora ngono kuwi. Ngangge seni piye? Ampun tobat Bendara kalih sampeyan leole londong. Begitu. Yo. Dirolu. Ampun tobat Bendara kalih sampeyan leole londong. Apik. Yang ngono kuwi terima kasih. Didurne pokoke. Iki. Ampun, ayo Duryudana. Ampun tobat. Cilek. Aku isane gede terus. Jangan ngono kuwi. Ampun tobat. Ayo Cilek. Ampun. Tobat. Kaidani raimu malah bawa ora. Ampun tobat ngono tempone lho. Ampun tobat Bendara kalih sampean leole lontek anu lontong. Leole lontong. Yo, Dirolu. Ampun tobat Bendara kalih sampeyan. Nah, aja didokne. Ngoblok ora. Mula rambudaya pejabat rambudaya kaya ngono. Kok nembang do ora iso. Ngisin-ngisini. Wong lek ora ngerti seni kaya dapurmu, perintahmu ya mesti panas, senengamu mesti korupsi, senengamu nyiksa karo wong cilik ngono kowe. Aku njaluk ngapura. Tetep aku ngapura ning negara iki duwe undang-undang, duwe aturan. Merga kowe wis dosa gedhe, Duryudana Sangkuni jeblos ning pakunjaran.
mewakili sedaya para kawula ingkang mapan wonten ing negari Ngastina mriki ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dhumateng Ki Lurah Bagong anggenipun sampun ambirat pedhut ingkang nglimputi wonten negari Ngastina. Ya iki lakon sing jenenge Sumilake Pedhut Ngastina ya iki. Mergo dayane Bagong ya nggih. Tegesipun jenengan niku kepareng minangkani menapa ing dados panjeriting para kawula. Kula menika dumados saking para lurah-lurah sakukuban negari Ngastina ngaturaken panuwun kanthi jengantika sampun ngunjara para pejabat praja ingkang nyiksa dhumateng rasanipun para kawula. Pramila saking menika gandeng sak mangke niku Ngastina komplang. Hah? Gandeng Ngastina komplang. Nyapa ning komplang? Golek wak kire. Komplang tegesipun mboten enten ratune. Niki para lurah-lurah lan para kawula Ngastina sampun condong ing rasa golong-geleng gilik ing cipta. Supados kangge ngisi kekosongan kersa mboten kersa jengandika Ki Bagong kasuwun dados ratu wonten negari Ngastina mriki. Ngene ya. Aku ki nadyan mung sak dagelane ya pengen nindakake sepi pamrih rame ing gawe kaya satriya kae. Wiwit aku budal saka Cepot Rejo nganti tekan kene ora ana kok pikiran aku kepengin duwe kelungguhan lan golek untung iki babar pisan ora. Aku ora mendem karo jabatan rakedanan karo sing jenenge kawibawan. Aku ngerti negara Ngastina tentrem ngene aku melu marem. Nanging nuwun sewu ki. Sinten malih ingkang trep dados ratu wonten ing mriki? Mboten kok perkara jenengan niku kedanan karo jabatan mendem karo kelungguhane mboten ning menika suara rakyat. Menawi jenengan mboten kepareng nampi amanahipun para kawula niki mangke tartamtu para kawula badhe gelo pramila mang niati ngibadah kemawon. Mang tata negari menika supados mangke sae dadosipun. Dosa apa leng tak sandang lek nganti aku ora iso minangkani apa kang dadi panjerite wong cilik ya. Ning aku ora badhi lho ya. Dadi ratu butuhe mung nata Ngastina. Yen wis tumata kanthi apik, aku tak leren. Merga babar pisan renek cita-cita aku pengen dadi ratu. Wah, jan gedhe perbawane. Wah, jan elok temenanan. Alah, batinmu mendhi kok kira aku mendhi nyunggi kukusan mendhi ora. Mboten estu wibawa sanget. Ya, lek ngono aku nuruti kowe para lurah. Lah jejulukipun sinten? Hah? Muga sineksen jagat saisine Ratu Ngastina sing anyar iki jejuluk Prabu Sinar Baskara. Aku sok sregep nyawer aku. Narbas mentah. Bar nyawer ngambungi dirgita. Jadi begini, saya itu bukan seniman, namun kalau tembang-tembang saya itu apa? Saya sudah membawa uang 15 juta harus habis pada malam hari ini. Pokoknya sak jenglengan nanti 1 juta ini nanti. Prabu sinten? Prabu Sinar Baskara. Sinar ki sorot, Baskara kuwi nyawer. Dadi Baskara srengenge. Oh iya srengenge. Sorot srengenge sing bisa nguripi warga ing negara Ngastina. Mula Sinar Baskara utawa Baskara Sinar Sakti ya. Iki engko paguyubanku jenenge Baskara Group. Nah, gandeng sing ngangkat aku dadi ratu iki dumadi golongane para lurah-lurah iki. Mula ripalungguhan iki aku gawe kebijakan loro. Siji, kabeh para kawula ora ana sing tak tarik pajak sepeser pun. Loro, sing adate lurah ki jabatane mung 6 tahun tak tambahi 2 tahun dadi 8 tahun. Mater lu. Mater lu. Mater lu. Matur nuwun.
ngono kuwi lek tak tambahi 2 taun ngene gelem ra gelem kowe iki ya syukurana ngono. Nanggap wayang apa cokekan, aja sok syukuran lurah nunut wong bersih desa wong 17-an iki enggak boleh. Kudu mandiri syukurane ngono. Nggih, mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Ngetaken dawuh. Ah, tak ngono kuwi. Men apik. Kenapa kok aku memutuskan seperti itu? Karena aku melihat fenomena yang terjadi di masyarakat. Ngono. Lek pilihan presiden sing perang iki mung sing ana medsos wae. Pilihan apa ki jenenge gubernur sing perang tanding ana medsos. Nek jenenge pilihan lurah ngono sing perange adu arep ngerti ora? Karo tangga iso ra rukun, genduren ra ngundang. Ngono contoh wis pirang-pirang. Mula tak tambahi 2 taun ngono. Pamrih apa? Yen mung 6 taun, pamane siji dadi lurah, 6 taun rampung. Ngono ki le pingget, le geger, le pecah rong rampung, wis dijak geger meneh mergo eneke pilihan meneh. Yen 8 taun lak rada suwi nggih ngedem karo swasana, tur dicucukke kowe dadi lurah ki kowe mbiyen nyalonke entekmu ya miliatan. Lek mung 6 taun lek ora cucuk, ya ta? Ya ta? Ngaku ae ngono kuwi. Lek 8 taun lak cucuk, engko sing 3 taun nggih golek pulian, terus engko sing apa 5 taun golek bathi lak iso ngono kuwi kowe. Mboten enten critane lurah golek bathi, mboten enten critane pengabdian untuk warga masyarakat seluruhnya yang ada di negari Astina. Bagus kalau gitu memang betul. Aku Prabu Sinar Baskara sangat mendukung apa yang menjadi program-program dan juga sumpah-sumpahmu semuanya. Jadi tidak hanya janji-janji, tidak hanya diucapkan saja, namun harus diaplikasikan terhadap di masyarakat gitu loh ya. Harus diaplikasikan ngono kuwi. Jangan hanya diucapkan saja begitu. Nggih lajeng mangke. Nah, iki aku gawe program anyar, program baru ya ta. Programku utawa anggirku nata negara Ngastina ada dasar sabdane utusane Gusti ingkang pungkasan. Negara ki bakal endah lan tentrem lamun to bisa mawujud 5 perkara. Siji, ilmune para brahmana resi kiai ulama ingkang diamalake. Angka 2, adile para pangarsa praja pejabat negara, merga keadilane pimpinan sing bakal nggawa marang katentremane para kawula lan negara. Angka 3, ngibadahe para kawula anggene tigen mugen paningidepe cipta, pasrah sumarah marang purbane Hyang Maha Murah. Angka 4, patuhe para sentana lan kawula marang paugeran agama lan pranatan hukum praja ingkang wis lumaku. Angka 5, negara Ngastina bakal tentrem panjang kunjung kerta lan raharja lamun to disurung dongane para miskin. Supaya para miskin iki gelem ndongakne karo negara, ndongakne karo wong sugih. Ning agama ki lak minim to. Minim kudu gelem weweh karo wong sing ra duwe, karo anak yatim, karo apa ki jenenge para-para sing jompo, para ronda-ronda, sing sepuh aja sing enom, sing sepuh ngono kuwi. Kuwi entuk wujude apa ki amal sing jenenge ya kuwi zakat mal udakara 2,5% ki minim lho ki minim lho. Menapa wong miskin iki ayem tentrem atine gelem ndongake karo negarane ngono kuwi ya. Dadi kabeh wong sugih gelem ngono kuwi kabeh ya. Tur tak jaluk para lurah-lurah gelem nglestarekake budaya ngono kuwi. Aja mau mengandalkan tarikane karo sponsor tok. Dadi lurah kudu nyucul dhuwit wanita mbok ngono kuwi. Aja mung jagake ngono ya. Nggih mboten langkung ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Nggih ngestaken dawuh. Wis aku bar iki tak leren tak ngaso sik. Bah ket sore aku metu terus ya. Mergo pamundhute piyai kene Bagong kudu metu terus. Bah iki kesel tenan iki aku. Saumuk aku ngandian. Wis kono do bubar kono mangan-mangan apa piye aku tak ngaso sawetara mergo arep ngatur strategi yang baik, undang-undang dan aturan sing nyatane berpihak kepada warga masyarakat. Jadi nanti teori dan juga aplikasinya itu
bisa terjalan dengan lancar. Begitu ya. Gemari palo jinawi guyub rukun negara Ngastina. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Oh. Duh Hyang Agung, muga paring pengayoman marang Narendra Pocang Pitu Prabu Bayo iki. Ripalungguhan iki aku wis mbuktekke lamun ta durung dununge rasa tentrem, papane rasa marem kuwi dudu derajat pangkat sawah amba Tegal Jembar. Nanging marem lan orane wong tuwa iki gumantung marang tingkah lan polahe anak. Patih lintang samudra kawula nuwun wonten timbalane ingkang adhawuh kanjenge ngantos bingung anggen kula badhe matur menawi paduka siniwaka mongko jengandika kaprawasa ing Sungkawa. Kula saged ngraosaken kados pundi awrating penggalendika ning nuwun sewu ngendikanipun para pinter lelampahan niku adilipun namung dipun sandhang. Anak utawi putra menika titipane Gusti ingkang nyipta jagat. Ingkang kula kaliyan paduka namung dipun wenangaken nggulawentah supados sae. Wong tuwa niku tumrapipun anak kewajibanipun namung 3. Ingkang setunggal nyontoni, loro ngandani, telu ndongani. Monggo kula ngertos bilih paduka sinuwun Prabu Bayo tigang perkawis kala wau sampun paduka tindakaken wis nyontoni, wis ngandani, wis ndongani. Ewadene dadine anak piye tegesipun gugur kewajiban paduka kados pundi lelampanipun mangpasrahaken kaliyan adiling kudrat. Aku ki ratu duwe anak wadon siji Sibaknawati. Ing atase anak ratu sing kudune kena kanggo paugeran, kena kanggo patuladan tumrape para putri wong sak negara Pucang Pitu. Ning nyatane piwit lair nganti saiki anggene lara wah pikir tek ora mari-mari pate. Pate. Wis ora kurang-kurang pambudidaya. Anggenku golek usada lan golek sarana kanggo nambani anakku wedok. Ning nyatane mung tansah gagar wigar ora entuk karya patik. Apa tinimbang uripku mung bebarang wirang kaya ngene. Aku tak leren mbayang anggenku dadi ratu. Aku rumangsa isin. Aku nata karo wong sak negara Pucang Pitu wae bisa ning nata supaya anakku paras lahir batine kok tansah gagah pate. Dar Sulama si ketek ireng Jajal anak ratu nek kaya ngono ki piye pate. tak ndanduk tak dentung tak dar dedelah retak tok dedelah retak tok tak kuntuk rak kuntuk dedelah retak tok dedelah retak tok tak kuntuk dak kutuk gentak kentut tuntung tak dendang tak tuntung tak dendang tak rudes tuntung dan dendang tak tuntung dan dendang tak redes tung tak blang tak tuntung dandang. Kowe piye apa duwe anak kaya ngono ki piye pate? Aduh pate.
kepengin mati wae lelakonku kaya ngene. Golekno dadung sing do tak gantung guluku. Ha sinuwun ampun. Oh. Pangapunten sampun ngantos paduka lajeng pepes sarta ceklek penggalih paduka kados mekaten wong anyut tuwuh lampus diri suduk salira kendhat tali murda niku pancen rampung perkarane niku sanes nanging niku sanes cara ingkang sae kangge ngrampungke perkawis kala wau. Monggo ingkang putra Baknawati dipun tuntun kemawon. Kula krungu kabar tanah Mandraguna naminipun Kyai Lurah Semar nggo disuwanke teng Klampis Ireng kemawon. Ndara ayu Baknawati sinuwun. Klampis Ireng desanipun. Ana piyai bagus sing mung ndingkluk nyawang karo ayang-ayange dhewe. Panjenenganmu ki sapa, Raden? Diwanuhake panengah Pandhawa satriya Madukara Raden Herjuna. Nitik sandangamu kowe iki Narendra, kowe ratu saka ngendi lan sapa jejulukmu? Aku Narendra saka negara Pucang Pitu dene jejulukku Prabu Balya. Ana parigawe apa kowe ngambah laladan Klampis Ireng kene? Blaka Suta blakotang terus terang, aku pengen ketemu kelawan Kyai Semar Badranaya. Ana parigawe apa bakal ketemu kelawan Lurah Semar? Iki lelakonku, iki perkaraku. Kuwi dadi hak wewenangku, tegese sing ngerti ya mung aku kelawan Kyai Semar, liyane ora kena. Mergo iki bab sing wadi. Mula kowe nyimpangongi wata neng tak bablas goleki Kyai Badranaya. Apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu lamun to Kakang Semar kuwi abdine Arjuna. Sing tegese Arjuna duwe kewajiban ngayomi kelawan panjenengane. Yen ora terwaca ing dadi tekad lan niatmu nemoni Kyai Semar Badranaya tetep bakal ndak alang-alangi. Pripun? Iblis lanat. Ing atase wong lagi ribet, wong lagi peteng jagate kaya ngene malah diganggu gawe jarak perkara. Janji ora nyingkir tebak dadamu cepat igamu kelayang nyawamu.
uripe dhewe Prabu Bayu. Cetha lamun topi ora kena diman. Maning gigit lawan janggane Arjuna. Kowe tega karo aku tegel karo dapurmu. Lepasi jemparing ora tatas janggam meguru batangmu. Gus, mangke riyen Den. Ratu saka tanah Sabrang, negarane Pucang Pitu jejuluke Prabu Balya. Wase wigati bakal ketemu kelawan Kakang Badranaya ning ora gelem bloko apa kang dadi kekarepane. Kula banjur ndak alang-alangi bantah dredah munggah panca bakat. Mawi dasar menapa kok jenengan ngalang-alangi? Siji ora gelem terwaca kang dadi tujuane. Angka loro wong rongos, wong Sabrang kaya ngono kae. Mesti duwe hambek nista lan culika karo wong Nuswantara kene. Ampun kagungan pandhakwa kados mekaten. Le mirsani aja wonge saka ngendi lan uga wujude kaya apa. Ning atine menungsa sampeyan mboten ngerti, mang pinarak kula temonane. Sewu paduka ingkang jejuluk nggih nami kula pun Prabu Balya saking Pucang Pitu. Jengandika kula Semar Badranaya. Lah jengandika ingkang kula padosi Kyai. Nggih nuwun sewu menawi wonten seling surup niki wantasipun paduka kalian momongan kula Ndara Arjuna kula nyuwun gungi samudra pangaksami. Enten napa sinuwun? Aduh Kyai, yektosipun waleh-waleh menapa menika ingkang sowan wonten ngarsa jengandika menika anak kula wadon naminipun Dewi Baknawati menika anggadhahi sakit owah pikir satemahan dadosaken goreh rongeh tumraping manah kula. Owah pikir pripun to? Lha bocah yo meneng kaya ngeten. Nggih merga niki nembe ngantuk. Mangke menawi melek ngoten niku bengak-bengok nyonya-nyanyi ngoten niku. Elah nek. Lah iki. Den Ayu dalem. Baknawati dar. Dalem. Sawan kamahina pawane karesa. Ya ampun Rama pethuk karo bulus. Iya wis. Tiara jumperesi kasiban marasipu kok melayu ngoten niku mluyah melayu niku suwi-suwi mangke udo niku mangke masalah awah Hor ketekung. Iki nemen lah. Nggih ngeten niku ben dinten ngeten terus ngoten niku. Napa niki duwe cita-cita pengen dadi sinden apa pripun? Ketoke. Tek ana penyanyi teko. Tujuan. Mas Gareng, nen. Ya. Mang mriki Mas, petukno. Petuk napa ora? Esul. Wong wedok niku apa? Ngure. Ning nun sewu ibarate banyu segelas ngoten kurang sak sendok. Cara hitungan 100 ngoten kurang 13. 87 orang gila. Iya niku. Ning ayu e, Truk. Iya. Didusi apa piye ya? Didusi iki dipupuri ngono pacake sinden wo. Bir kita kalah yang karo iki. Oh enake mo. Mesake bapake lho, bapake kaya ngono lho. Enek bapake ning kono nekat. Kula menika nyuwun tambi kula niku. Teng mriki kula menika nyuwun tambi ngoten lho. Kula niki sampun bingung ngraosaken sampun kula beto teng pundi-pundi teng ngene wong pinter, ngene wong tuwa mboten enten dayanipun menapa-menapa tetep kados mekaten menika.
Nyuwun ngapunten yen kula dipun dawuhi nambani nggih mboten saged amargi batin kula niki nggih lagi peteng iki nuwun. Wah, piye. Lemu ngontak ngantuk sapa iki? Kepet-kepet ngantuk, kepet-kepet ngantuk ngemil. Lho ngandika menika Kiai Semar. Iya, wis ngerti dak takon. Nggih pancen nggih wajibe ngoten niku nyocokne sak jelas-jelase. Napa? Sapa iki? Kula menika salah satunggaling lurah ingkang mapan wonten ing negari Ngastina. Kula mriki niku namung badhe amboyongi dhumateng Kiai Semar supados paring pandonga pangestu wonten negari Ngastina. Merga dene samangke Ngastina menika wonten ratu anyar. Anyar apa pindahan? Anyar. Sapa? Jejulukipun nenggih Prabu Sinar Baskara. Mangdungani mang pangestoni supaya saya barkah anggenipun dados ratu. Sik, Prabu Balya, ayo melu aku. Nggih, nggih. Gus, Ndara Janaka, mboten? Kula ingkang sowan sinuwun Prabu Sinar Baskara. Nami kula pun Wasesa ingkang adatipun dipun pasrahi dening pamarintah ing negari Ngastina ambangun margi-margi lan ugi wewangunan ingkang kagem kebetanipun bebrayan agung. Kowe ngerti apa sebabe tak timbali ning kraton Ngastina? Nggih nggih dereng ngertos pramila kula cumadung dawuh. Ngene Wasesa. Kowe iki lak dipercaya karo negara, kowe iki lak dipercaya karo para kawula. Kudune amanah sing kaya ngono iki kok endahke kanthi sak becik-becike, kanthi sak jujur-jujure. Ora angger wong lho ndek kapercayan sing kaya ngono ki marang kowe. Iki negara lho iki. Kowe tak pasrahi bangun dalan kenapa ora nganti sesasi mesti remuk, ora nganti sesasi mesti bubar. Satemah mesake para kawula, kowe ora ngerti to? Para kawula nglumpukke dhuwit marang negara banjur nggih gaji utawa nggih blanja kowe. Nek kok bola-bali dalan rusake karepmu piye? Nyuwun pangapunten budayanipun Ngastina nggih kados mekaten. Budaya piye? Pamrihipun menawi margi kala wau gampil rusak kedah dipun bangun malih menawi dipun bangun ginakaken arta saking negara ingkang menika mangke nguntungaken dumateng kula lan ugi nguntungaken dumateng pejabat negari Ngastina. Raimu kaya ngene nyidam dosa kowe ngerti ora? Kowe iki diparingi gawean sing kaya ngono apike. Rezekimu ki pirang-pirang parandene. Ngibarate wong ngemut gula krasa legi kok emut kok lodonge karepmu piye? Ora patut kowe tegese gawe dosa. Dosamu ora mung marang ratu ning dosamu karo para kawula sak negara. Merga kae duwe hak urip sing kepenak, antuk dalan sing mulus. Parandene kowe dipercaya patrapmu kaya ngono kuwi. Mboten mangke asilipun badhe kula dum. Dum sapa? Kula kalian Paduka Sinuwun Prabu. Aku ora sudi napa dhuwit sogokan kaya ngono kuwi. Rip palungguhan iki kowe tetep tak lereni manut hukum tegese kowe wani nylewengke babakan Bronopitih saka negara sing pasrahke marang kowe. Lah lajeng Tak kunjara padhake karo Ratu Ngastina merga kowe ngrogoti bandane rakyat. aduh. Ah. Pasti aduh. Iki ta Ratu Anyar Ngastina. Nggih. Nitik agemanipun ni ratu ngangge mekutha kaya ngoten. Lah iya ratu kok klambine abang. PD Perjuangan paling niku. Lah iya ngawake kulite ireng iso ngangge klambi abang jan kaya madu mangsa.
Anggreke rasa ngrasani ratu lho. Teka rene ora nyembah, ora sungkem, ora mbageke ngerti-ngerti ngrasani ratu ngono. Dapurmu ora bejaji iki raine kaya tikus. Iki raine jan kaya wedhus. Sampeyan ora ngerti sing jenenge Bagong. Oh, saya ora bejaji, bongkot pucuke ora jelas. Dhuwur saka ngisor gewedhi kabeh ngono. Apa iya? Saya ngilani ngono kuwi. Ning rebapane apik. Masa aku lagi ngerti to. Oh piye to? Dek iki ra ngetokne kepinteran ra ngetokke kok ngono kuwi. Sik ta kok sik. Sik aku tak kondo dhisik. Paduka Sinuwun Prabu Sinar Baskara. Baskara Aremania. Apikmu to jenenge ora. Iki wong kaya bulus ora bejanji, sapa jenengmu Mar Semar? Jenengan pun ngerti, nami kula Semar. Wah, sing bagus ndingkluk. Waduh, ngertos? Ngerti wae. Sinten? Jaka Sembung. Kemeruh Randara Aryanggara Arjuna ora. Panengah Pandhawa Satriya ing Madu Kesma Madukara ora. Oh iya, sing kondang lanang ing jagat lancur ing Madyapada kae. Iya, syukur. Ngaturaken kawilujengan Ndara Janaka wonten ing negari kula Ngastina. Iya. Iya Sang Prabu Wilujeng Niska langgenku Prapta. Panjenenganmu ingkang jejuluk Prabu Sinor Baskara. Mboten Sinar. Iya. Kyai Semar, ngapa iki kok dampyak-dampyak do teko kene? Ha, nggih, ngeten. Niki kula nggawa, nggih. Kula nggawa. Jarene kondange akeh, sampeyan dadi ratu niku pinter ngiring marang para kawula tumuju marang ambangun, ya mbangun lahir, ya mbangun batin. Nggih. Kathah para kawula ingkang lara ati peteng jagate satemah mangwejang mangwulang dadine padang tetrawangan ana wong lara mang tambani akhire dadi lan bagas warase. Niki wonten wong wedok sing sakit. Nggih. Wong wedok sing sakit. Yen sampeyan iso nambani iki tegese sampean ratu sing peng-pengan. Jebul ora kedeneng. Niki mang tambani kok sampean melu edan niku pripun? Ana babi kok dadi ratu. Genjil dadi ratu. Ora bejaji babar pisan. Dor. Iki sapa jenenge Mir? Inggih menika ing naminipun putri saking Pucang Pitu, atmajanipun Prabu Baya. Dene sesilihipun menika Dewi Baknawati. Baknawati. Elane. Lara piye? Lah sampun cetha ngoten niki lara oneng tawi edan niki. Sik. Wah, dadi ratu nek nyambi dadi dukun barang iki malian. Wis ra. Yo tanganmu gorene, Nduk, tanganmu. Tak suwunke marang purbane Hyang Agung, tak sebul nganggo donga muga-muga dadi srana tamba ya. Yepine nenggih. Ki Bagong ingkang jumeneng Narendra lagi winong-wong dening dewane. Saciptane dadi ketitik. Mangkono sigra ngangkat dumateng astanira Sang Baknawati. Sinebul mawi mantra suti panugi mantra gaib. Walaya jati temah mulya
ambruk wonten pepangkone Sang Bagong. Dewi Baknawati. Kula nuwun timbalan ingkang adhawuh. Biar padhang raos sing manah kula paduka narendra saking Kene iki negaraku Ngastina, aku Ratu Anyarkaten, jenengku Prabu Sinar Baskara. Wis mari ya, Nduk. oh nggih. Sakmenika sampun enteng badan kula. Nah, syukur bagi sewu. Pake piye iki anake mari lho. Prabu ayo. Anakku Baknawati. Nuwun pangapunten lan ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Sang Prabu Sinar Baskara ingkang dados lantaran anak kula Baknawati sampun malaya kados mekaten. Kula namung sadrema dadi lantaran kemawon. Monggo sampun dados sumpah sajroning manah kula mboten nyawang andhap inggiling derajat pangkat sugih miskin nebrana arta. Sinten kemawon yang saged ngusadani dhumateng anak kula menawi putri badhe kula daku dados andanu. Ewadene menawi kakung badhe kula jodhoaken kula palakramakaken kaliyan anak kula pun Baknawati menika Sang Prabu.